tau gawe. Ora tau gawe aku tantangan aku iki. Istilah kayak kuwi. Heeh. Mbok rego 100 sih ya. Sing warga nggone satiman. Sing kok iki kok aku gawe dhewe. Sing kome satiman sing 100. Heeh, sing kira sing recet ae lho. Iya. Sing mbok ngelungguh kae ta. Oh. Lah sing kula niki gawe namu ta. Kae ku dhewe ngelungguh kae ngono. Cilik nyekli no modele ta. Ulah. 100 sak ngono ya aja oleh nganti 100. Sing tanggil iku kok sate man aku tuku 100. Tamu kuwi ya maksudnya ora mbok rego. Kuwi tak aku gawe dhewe kuwi. Ora maksudnya ora sir mbok dol. Gak. Sir mbok gawe